Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa adda alaina bi barakatihi fid daraini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Walin nasbi lan iku tetep keduwene i'rab nasab. Komsu alamatin utawi ana 5 pira-pira tetenger. Rupane al-fatkatu fatkah. Wahia utawi fatkah iku al-aslu, alamat asli. Wal alifu lan huruf alif. Wal kasrotu lan karukat kasro. Wal ya'u lan huruf ya. Wakat fununi lan kebuangi huruf nun. Wahia utawi alif kasro ya lan katfununi iku naibatun kang dadi ganti opo alif kasro ya lan katfununi anil fatkati sangking karukat fatkah. Fa'amal fatkatu mongko anapun utawi karukat fatkah. Fatakunu mongko iku ono opo fatkah iku alamatan dadi tetenger opo fatkah linasbi keduwene i'rab nasab fi salasati mawadi'ah ing dalem ana 3 pira-pira panggonan. Sing nomor 1 fil ismi ing dalem isim al mufradi kang mufrad. Sing nomor 1 isim mufrad iku mungsorifan kang bisa nrimo tanwin kana ana apa isim mufrad au ghaira mungsorifin utawa kang ora bisa nrimo tanwin. Naku wattaquwuha umpamane contoh surat Al-Maidah ayat 2. Wattaqu lan wedya sapa sira kabeh Allah ing Allah. Contoh surat Ankabut ayat 17. Wa wahabna lahu ishaqa wa yaqub. Wa wahabna lan maringi sapa ingsun Allah lahu maring Nabi Ibrahim Iskako ing Nabi Iskak wa Yakubah lan ing Nabi Yakub. Contoh malih surat Al-Baqarah ayat 51. Wa'id wa'atna Musa wa'id wa'atna lan ing mangsani janjeni sapa ingsun Allah Musa ing Nabi Musa. Sing nomor 2 wa fi jam'i taksiri lan ing dalem jamak taksir iku mungsorifan kang bisa nrimo tanwin kana ana apa jamak taksir au ghaira mungsorifin utawa kang ora bisa nrimo tanwin. Nakwu watarol jibala umpamane contoh surat An-Naml ayat 88. Wataro lan bakal weruh sapa sira al jibala ing pira-pira gunung. Contoh meneh surat Al-Fatku ayat 20 ayat 20. Wa adakumullahu manggoni makasirat. Wa ada anjanjenikum ing sira kabeh sapa Allahu sapa Allah manggonima ing pira-pira jarahan ing pira-pira bondo rampasan kasirutan kang akeh. Contoh meneh surat An-Nur ayat 32. Wangkiku al-ayyama wangkiku lan nikah sapa sira kabeh al-ayyama ing pira-pira wong wadon kang lega ing pira-pira wong wadon kang legan maksude kang senggel. Sing nomor 3 wa fil fi'lil mudhari'i lan ing dalem fi'il mudhari. Idadakola ing dalem nalikane manjing alaihi ing atase fi'il mudhari. Apa nasibun amil kang nasupake
walam yatasil lan ora tetemu bi akhirihi kelawan akhiri fi'il mundhari apa saiun sewiji-wiji. Nakwu lam yanala wahalukumuha wala dima'uha. Umpamane contoh surat Al-Kaj ayat 37. Lam yanala ora bakal merkuli uwuha ing Gusti Allah. Apa lukumuha pira-pira daginge hewan wala dima'uha lan ora pira-pira getehe hewan. Wa amal alifulan anapun utawi huruf alif fatakunu mongko iku ana apa huruf alif iku alamatan dadi tetenger apa huruf alif linasbi keduwene irob nasab fil asma'i ing dalem pira-pira isim as-sittati kang ana 6. Nakwu makana mukammadun aba akadin min rijalikum. Umpamane contone surat Al-Ahzab ayat 40 ayat 40. Makana ora ana sapa Muhammadun Nabi Muhammad iku aba akadin bapake wong sewiji min rijalikum kang tetep saking pira-pira wong lanang sira kabeh. Contoh meneh surat Yusuf ayat 25. Wa nakfadu akuna. Surat Yusuf ayat 25. Wa nakfadu lan ngrekso sapa kita akuna ing sedulur kita. Wa ru'aitu lan ningali sapa ingsun kamaka ing ipar sira wahanaka lan ing kemaluan sira lan ing hanu sira. Contoh surat Al-Qalam ayat 14. Angkana damalin angkana krana yen ta ana sapa wong iku damalin wong kang anduweni bondo. Wa amal kasratu lan anapun utawi karukat kasra fatakunu mongko iku ana apa kasra iku alamatan dadi tetenger apa kasra linasbi keduwene i'rab nasab fi jam'il mu'anasi ing dalem isim jamak mu'anas as-salimi kang selamet apa jamak mu'anas. Wa malan lapat kumila kang dipadhakake apa ma alaihi ing atase jamak mu'anas. Nakwu qalaqawwahus samawati. Umpamane contone surat Ankabut ayat 44. Kolako wis agawi sapa Allahu sapa Gusti Allah as-samawati ing pira-pira langit. Contoh meneh surat At-Talaq. Surat At-Talaq ayat 6. Wa in kunna ullati kamlin wa in kunna lan lamun ana sapa wong-wong kang ditalak iku ulati kamlin pira-pira wong wadon kang anduweni meteng, anduweni ngandung, anduweni kamil. Wa amal ya'ulan anapun utawi huruf ya. Fatakunu mongko iku ana apa huruf ya iku alamatan dadi tetenger apa huruf ya linasbi keduwene i'rab nasab fi maudhi'aini ing dalem panggonan loro fil musanna ing dalem isim tasniyah. Wa malan lapat kumila kang dipadhakake apa mah alaihi ing atase al musanna. Nakwu rubbana waj'alna muslimaini lak. Umpamane contone surat Al-Baqarah ayat 128. Rubbana du pangeran kula waj'al mugi-mugi ndadosake panjenengan Gusti na ing kula muslimaini ing kang sami tunduk karune laka dateng panjenengan. Contoh meneh surat Yasin ayat 14. It arsalna ilaihi musnaini it arsalna ing mangsane ngutus sapa ingsun Allah ilaihim maring askabul quryat isnaini ing wong loro.
Contoh meneh surat Al-Ghafir ayat 11. Rabbana amattana isnataini. Rabbana do pangeran kula. Amatta mugi-mugi mateni panjenengan. Na ing kula. Isnataini ing mati loro. Dadi urip ya ping mindho, mati ya ping mindho. Wa fi jam'il mudakari lan ing dalem jamak mudakar as-salimi kang selamet apa jamak mudakar wa malan lapat kumila kang dipadhakake apa mah alaihi ing atasi jamak mudakar naku nungzil mukminin umpamane contoh surat Al-Anbiya ayat 88 nungzil bakal nyelametake sapa ingsun Allah al mukminina ing wong-wong mukmin kabeh. Contoh meneh surat Al-A'raf ayat 142. Wa wa'atna Musa salasina lailatan wa wa'atna lan janjeni sapa ingsun Allah Musa ing Nabi Musa salasina ing 30. Apane lailatan bengi. Wa ama katfununi lan anapun utawi kebuange huruf nun fayakunu mongko iku ana apa katfununi. Wa ama katfununi lan anapun utawi kebuange huruf nun fayakunu mongko iku ana apa katfununi iku alamatan dadi tetenger apa katfununi linasbi keduwene i'rab nasab fil af'ali ing dalem pira-pira fi'il allati rupane af'al rob'uha kang utawi rofae af'al iku bisubutin nuni kelawan netepake huruf nun naku illa angtakuna malakaini. Contoh surat Al-A'raf ayat 20 ayat 20. Ila ang takuna angin yento ana sapa sira loro iku malakaini malaikat karuni. Contoh meneh surat Al-Baqarah ayat 184. Wa ang tasumu khairul lakum wa ang tasumu lan utawi yen to poso sapa sira kabeh iku khairun luwih bagus lakum keduwene sira kabeh walam takumi lan ora bakal ngadeg sapa sira wadon wabillahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.